Sallallahu ala Muhammad. Sing patut nairake kejaba rasa muji syukur kang jero marang purbaning Gusti sing ngakarya jagat, Gusti sing maha murah, maha asih kang sarta maha welas ya nduk limbo. Mbak. Merga saka berkah panjenengane wujude kesehatan, karahayon katentreman lahir trusing batin satemah awak dhewe sak rombongan, sak grup, sak kanca paguyuban carang soka grup mijil saka panggung raya Pedari Jaksa wis bisa ngabyantara sowan meneh ana ing Laladan Bakaran Wetan ana ing bali dusun desa wisata kene. Oh iya, Wajan sembah nuwun.